Untuk seluruh para vokalis untuk bisa naik ke atas panggung. Seluruhnya untuk para vokalis dari rombongan manapun untuk bisa naik ke atas panggung menemani rekan-rekan di depan ini. Monggo. بوزن فيه نلت المغنما صلوا على النور الذي أرجى السماء يا Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang saya hormati Romo Kiai Saiful Anam itu selaku pimpinan Pondok Pesantren Kamilah Al-Amin. Yang saya hormati Romo Kiai Zikri Al-Falah. Yang saya hormati Romo Kiai Umar Faruk. Yang saya hormati Bapak Haji Muhammad Adi Duga Purnayuda SH selaku Wakil Bupati 4,10. Yang saya hormati Bapak Samad bin Muhammad Raya. Yang saya hormati Bapak Yai Asmita selaku pimpinan Majelis Sholawat Probolinggo. Yang saya hormati seluruh grup hadirin yang sempat hadir pada malam hari ini. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berkat rahmatnya kita dapat berkumpul di dalam majelis ini tanpa ada halangan suatu apapun. Amin amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya, salawat beserta salam kita sampaikan kepada junjungan kita Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nanti-nantikan. Susunan acara Gebyar Salawat Peringatan Haul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di Haji Bustamil Karim, Kiai Haji Imam Mujahidin ke-37 dan Kiai Haji Imam Maksudi ke-15 Yayasan Pondok Pesantren Kamilah Al-Amin, Kamis 23 November 2023 sebagai berikut. 1. Pembukaan. 2. Pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. 3. Pembacaan Maulid Fitrul. 4. Sambutan-sambutan. 5. Gebyar sholawat. 6. Doa sekaligus penutup. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Marilah untuk mempersingkat waktu, kita buka acara pada malam hari ini dengan membaca kita. Bismillah ta'ala bersama Rasulullah. Al-Fatihah. Yang pertama, saya selaku jajaran kepanitiaan Gebyar Sholawat ini mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Bapak, Ibu, teman-teman sekalian yang menyempatkan waktunya untuk bisa hadir memeriahkan Gebyar Sholawat ini, yang insya Allah kita di sini bersalawat memuji kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Belum merasa nyaman ataupun merasa terlayani pada malam hari ini, kami mengucapkan beribu minta maaf yang sebesar-besarnya. Dan kami mengucapkan terima kasih kepada teman-teman sekalian. Insya Allah kita malam hari ini duduk bersama penuh hikmat, khusyuk dan tenang. Kita bersalawat bersama-sama untuk memeriahkan, memuja baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekali lagi saya mewakili dunia Pondok Pesantren Kafilah Alamin dan selaku panitia Gebyar Sholawat mengucapkan beribu maaf dan mengucapkan beribu terima kasih pada teman-teman sekalian. Mungkin cukup sekian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Sambutan yang kedua yang akan disampaikan oleh Wakil Bupati Oku Timur kepada Bapak Haji Muhammad Adi Nugraha Purnayuda SH. Kepada Bapak Haji Muhammad Adi Nugraha Purnayuda SH, saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kang kula hormati para alim ulama, terutama dalu niki Kiai Gus Saiful Anam Yusuf, pengasuh Yayasan Pondok Pesantren Kafilah Al Amin. Kang kula hormati para kiai, enten Kiai Umar Faruk dan Kiai Hilmi Al-Falah, juga para kiai lain yang tidak bisa saya sebutkan tanpa mengurangi takdim dan rasa hormat saya. Hadir juga Gus Hisam, pimpinan sholawat Pandowo Limo sak grup-grupe, para bapak kepala dinas yang mendampingi saya, ada Pak Camat juga, Camat BNR. Rasaku tahun ini Camat itu iki saiki wis ganti meneh, urung sempat kenal karo masyarakate, camate wis ganti tahun ini karo saiki isih kades kuwi lah. Muga-muga awet. Para yang mewakili TNI, Polri dan boten enten jenengan boten aman, tapi insyaallah dalu niki aman. Para pecinta sholawat khususnya Kabupaten Lombok Timur dari berbagai penjuru, sing adoh sing cedhak, ora lanang ora wedok, juga semua tamu hadirin, tamu undangan yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, yang di dalam panggung, yang di teras masjid, sing dodolan empek-empek. Allah, insya Allah kita semua yang hadir malam hari ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Gantian dhisik to delok HP. Ya. Yang pertama dan utama, mari kita bersyukur. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam hari ini kita masih bisa berkumpul di majelis ini. Alhamdulillah, syukur dalam keadaan sehat wal afiat, sehat lahir batin, waras pikir, waras awak, waras pikir, walaupun buntu. Sopo sing buntu? Akeh kancane. Tapi walaupun buntu kita tetap harus waras pikir. Pikirannya tetap kudu waras. Kedua, sholawat serta salam mari kita sanjungkan karibaan Nabi Yuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga semua yang hadir, semua yang terlibat dalam acara ini diakui sebagai umatnya dan akan mendapat syafaat atau pertolongannya. Amin. Bengok tahan pirang jam. Di malam ini kita diajak sholawatan dalam rangkane nopo haul. Haul niku nopo? Haul niku apa haul itu? Haul itu ngiling-ngiling, mengingat. Sing diingat apa? Orang yang sudah meninggal kebaikane. Kudu diceritakan. Ternyata Bapak Ibu sekalian, adik-adikku, menungso kuwi akan diceritakan baiknya ketika wong kuwi wis mati. Percaya ora aku? Percaya ora percaya? Percaya. Lek isih urip mesti sing diceritakne eleke. Tapi begitu is dead, apa bahasanya? Meninggal, mati, is dead, apa meneh bahasanya? Modal, bongko, pasti akan diceritakan baiknya. Dadi lek sampean padha pengin diceritakne wong apik, ndang ya kono. Pasti rata-rata orang yang sudah meninggal, kita datang di haulnya siapa atau belum sampai haul, ketika kita membawa sang mayit sampai kubur, sing diceritane, weh wong kae wingi mayit kae wingi nulungi aku segala macam, sing apik mesti diceritane, sing elek jarang. Dadi lek sampean pengen diceritani apik karo tanggane sampean ora diomong, Bu Ibu, ya ndang oh, aku tak keri wae ora apa-apa wis. Niki perkara cerita apik karo Allah. Dadi keset Ketika kita masih hidup pasti ada yang suka dan pasti ada yang tidak suka dengan kita. Akeh sing seneng karo awake dhewe, yo pasti akeh sing ora seneng karo awake dhewe. Lah terus piye Pak, aku pening anggere nek wong ngomong ke aku rasa mbok pikir. Pak wong kae ngene ngomong ke aku ngene, yo biyene. Niki menurut kula nggih, tugasnya manusia di dunia menurut kula. Lek salah kan nek cara kiai ya beda meneh. Niki menurut kula pribadi lek salah ya iki jenenge Yuda sing salah. Tugasnya manusia di dunia apa? Berbuat baik kepada orang lain. Tok. Jangan pernah berharap orang lain yang kita baikin. Itu. Kita berbuat baik kepada orang lain, jangan berharap orang lain yang sudah kita baikin. Ngono bener. Yang kita sudah baikin, kita berharap mereka juga memberikan kebaikan kepada kita. Jangan. Jangan berharap kepada manusia, kecewa sampean. Dong orang, ini cah nom-nom nih. Sampai nojo terlalu percaya, jangan terlalu berharap kepada orang lain. Nek ora dong tak ulangi ket awal lho iki. Tugasnya manusia itu berbuat baik kepada orang lain. Nggak usah berharap orang lain yang sudah kita berbuat baik kepada orang itu, kita berharap dia akan berbuat baik kepada kita. Itu sudah bukan tanggung jawab kita sebagai pribadi. Jadi menungso iki wis pokoke gawe sing becik wae, arep dinilai wong apik alhamdulillah, dinilai wong elek ya ben. Oh, sing nilai itu nanti akhirnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Sing nyatet kuwi engko rokib karo atid. Malaikate jelas loro. Nek lek sampean gawe Allah, sing nyatet malaikat sapa? Wah, angel. Rokib karo atid wis dikei tugas karo Allah Subhanahu wa taala, gunane dinggo nyatet amal kebaikan dan keburukan manusia. Wis rasa dipikir, wong arep gawe ora awake dhewe, yen nengno wae lek. Iya. Lek kesel kan meneng dhewe. Terus wis dong kuwi mau, sampe rasa mikir ke omongane wong. Takkan mikir ke omonge wong kuru kaya aku ki lho. Ora lemu-lemu kaken mikir ke omongane wong timur aku. Mangan nek mangan sego iso lemu, mangan omongan. Kene iki ra lemu-lemu. Jalukane akeh wong aku timur. Kades Yosowinangun, Pak dalan karepku urung dicor. Urung kades sebelah kono neh, nggon aku urung dicor. Ora mikirke Pak Wabu ki nganti kuru ngene iki. Terus mau selawatan alamat anak soleh. Hafal kabeh, hafal ya? Semua hafal. Di mau awalnya. Mulai ditambah sedikit nih langsung muni gitu. Wow, itu tulisan. Sampai ngerti artinya dong. Sampai podo ngerti lah. Ciri-ciri anak soleh nomor 1 apa kuwi mau? Lah dheweke ngerti. Itu omongane lisane. Lah sampean kelakuan niru. Kalau Wah, aku liwat ngono kadang nek sampean ngomong karo wong tuwek rene unggah-ungguhe. Mbah rene ngopo sampean rene? Bah iya lho, cah enom kok ngomong karo sing luwih tuwek kok ya ngono ora pantes. Ora cah pondokan. Ciri anak soleh itu tutur katanya sangat lembut. Tidak kepada kiainya, terhadap orang yang lebih tua. Sampai sing nglakoni. Nek sing urung yuk dilakoni, sing wis yuk diperkuat ben kuwi diajarke karo kanca-kancane. Nah, saya nggak ngaji tapi jelaske. Sing nomor loro napa? Lek pas selawatan pinter takoni artine ya dek ora ngerti kabeh kok. Napa? Mulyakaken kedua orang tua. Sampean sampun. Lah kapan meneh? Ngenteni rabi. Lah wis duwe urung calone. Jadi mau sampean ngerti ra sapa sing sambutan mewakili panitia wae? Sapa jenenge? Ganteng. Endi wonge? Isih bujang. Balik saka endi? Lebanon. Ngono ora betah. Ora betah turu sithik bom dem. Pening deh, pagar turu meneh. Tembak-tembakan, penting balik. Sik bujang. Tapi ora golek bojo kok. Golek sigarane nyawa. Ya cara wong Jawa garwa kuwi kan sigarane nyawa. Muliakan orang tua apa harus menaikkan haji? Ya, cuman menghormati orang tua itu penting. Orang enek sampean kalau tidak ada orang tua, asal usul tidak ada kita tanpa adanya orang tua. Orang mungkin dhewe iki lahir ke watu. Sapa sing lahir ke watu? Sunggokong. Sampean gelem dadi sunggokong? Hebat lho. Dewa dewa dosa asik. Kita wajib menghormati orang tua apapun alasannya. Kenapa harus saya sampaikan saat ini banyak di media sosial atau di televisi segala macam banyak kejadian anak-anak terhadap orang tuanya kurang ajar. Sampai dipaham nonton, delok beritane. Gara-gara ora ditukokne motor, omahe dibakar. Kan pekok, omahe dhek dhewe sing nggoni dhekne karo bapak ibune kok malah dibakar. Lah dhek manggon ning ndi? Kuwi mau mergone ora waras pikire. Niki penting kula sampaikan teng kawula muda. Yuk menghormati orang tua itu wajib hukume, wis ora enek hukum liyane. Ketika orang anak tidak menghormati orang tua, wah, donya iki cilaka. Anak gelut karo wong tua, anak mateni wong tua. Naudzubillah min dzalik. Ngopo mergone ora anak soleh-solehah kaya sampean-sampean iki lho. Sampean-sampean iki insyaallah soleh-solehah kabeh. Ora manamin manamin wae lho dilakoni. Wabot gendong bareng-bareng. Terus nomor 3 nopo? Sayang kali bocah cilik-cilik karo tangga teparo saudaranya berbaik hati. Saiki sampean wis nglakoni urung? Alah tanggane tuku Apa ngono kuwi wis dirasani, biasane ibu-ibu niki, mbak-mbake. Sing lanang-lanang yo ngrasani kowe enak dadi Gus kae yo. Gus apa to jenenge mau lali aku. Sapa? Oh Gus Balia. Enak yo ganteng, pah mesti sing seneng akeh. Sampeyan ngomong tok lho sing lakoni wangel. Mulane wong Jawa kuwi enek pitutur sawang sinawang. Lho cah nom iki penting ngono kuwi diomongi. Terus nomor 4 mau terakhir napa? Mengamalkan ilmu yang sudah didapat. Lah sampeyan wis entuk ilmu rung kan nom-nom iki. Enek hadis nopo-nopo nggih, sampaikan walaupun satu ayat. Sampeyan duwe ilmu sampekno. Sampeyan ngomong cinta kepada Rasulullah padahal sampeyan ra tau weruh jasate, ra tau weruh mukanya, bukan sahabat Nabi, sahabat Nabi yang sedekat itu pun sampeyan ngaku cinta kepada Rasul, hebat sampeyan. Hanya pada saat zaman sekarang inilah, bahkan pernah orang Arab tanya, tidak pernah melihat seseorang cinta kepada Nabiullah Muhammad SAW sebanyak orang-orang Indonesia yang cinta kepada Rasulullah. Wong Indonesia lo hebat kabeh. Pokoknya ngerti sejarah apa ora tentang Nabi Muhammad, sing penting melok selawatan dhisik. Ya toh? Enak. Jadi niku ciri-ciri anak soleh enten papat, monggo sampean sing yang masih muda, ayo kita praktekkan. Angel, yo angel, gampang, gampang. Angel menurut sampean-sampean itu adalah sesuatu yang memberatkan, itu akan sulit atau angel. Tetapi kalau itu kita anggap sebagai sesuatu yang menyenangkan, itu akan terasa mudah. Enek sing takon karo aku, Pak Wabub sampean dadi wabub enak ora? Ya enak, lek pas enak. Angel pas angel. Makanya tidak ada jaminan hidup, walau sampai akan kita manusia tidak ada jaminan hidup dua kali. Maka dari itu lakukan yang terbaik selama kita hidup, semoga itu berguna bagi yang lain dan itu akan menjadi jalan kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wis rasa kedawan, aku mau duwe nganu di panitia Gus. Jadi Gus sampean iki rasa iki orang ngewangi. Cara ngene iki kan wong Jawa rewang, aku yo nunut ewang. Jenenge rewang yo sithik gawane rasa kakeh lek nyumbang yo. Kalau rewang Gus ya. Aduh. Monggo diterima rasa dipoto. Wis wis. Aku lek dipoto teriak. Cuman lek ora dipoto jere wong kok wabu ora ngekeki. Iki serba salah. Wis ben lah. Sing penting sampean ngerti aku sing ngekeki nggih. Ngoten mawon. Masalah dipoto apa ora insyaallah Allah Subhanahu wa taala ngerti. Sampean ngerti karepku, aku ngerti karepe sampean. Wis. Terakhir di momen ini saya mewakili pemerintah Kabupaten Oku Timur berharap musim hujan sudah mulai datang, walaupun orang akeh yang kemarin berteriak semua gak iso neng sawah lah segala macam karena kepanasan, saat ini alhamdulillah hujan sudah mulai turun. Kami berharap pohon-pohon yang tinggi gotong royong, lek kira-kira pohonnya tinggi dan kira-kira itu kena angin ambruk ya dikurangi dahannya. Got-got yang selama ini ratau sampai resiki dan diresiki. Kenapa? Engko dine banjir. Lek banjir sing salah sapa? Pemerintah. Terus aku meneh sing salah wis toh, masyarakat menang kabeh. Gitu. Maka itu saya mengingatkan, yuk kita bersihkan lingkungan kita, pohon yang tinggi kita kurangi karena sudah banyak kejadian pohon roboh di beberapa titik, juga air naik. Maka itu bersihkan lingkungan kita, pohon-pohon yang tinggi dikurangi sehingga hujan ini benar-benar membawa berkah untuk Kabupaten Oku Timur. Terima kasih, dan apabila yang saya sampaikan salah, secara pribadi saya mohon maaf, dan kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Dilanjutkan acara yang keempat, yaitu pembacaan Maulid Simtudurar, yang hal ini akan dipimpin oleh Romo Kiai Agus Hisam selaku pimpinan Majelis Sholawat Pendawa Limo. Kepada Romo Kiai Agus Hisam saya persilakan. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ulama al-kiram, para alim, para kiai, para sesepuh, bini sepuh ingkang satuhu kinabekten, terkhusus panjenenganipun Romo Kiai Hilmi Al-Falah, Romo Kiai Syaiful Anam Yusuf selaku pengasuh pondok pesantren Kafilah Al-Amin dalam sedaya duriah keluarganipun, dumateng Romo Kiai Umar, Romo Kiai Mustafa, Romo Kiai Kiai kesepat hadirin yang Allah hormati, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, alhamdulillah hadir panjenenganipun Bapak Wabub punika Wakil Bupati Pak Yuda, dalam sedaya jajaran pemerintahan itu kang tolong hormati, semoga beliau tetap kemudahan dalam mengemban amanah di Kabupaten Oku Timur ini. Jamiah Sholawat baik yang tergabung dari Jamiah Pendawa 5 ataupun jamaah yang lain yang sempat hadir, yang saya hormati hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, deretan puji tak pernah sepi dari setiap bibir insani atas limpahan nikmat yang tiada henti, khususnya pada malam hari ini. Alhamdulillah kita dipertemukan oleh Allah di tempat yang mulia dalam acara yang mulia. Mudah-mudahan semua yang hadir di sini senantiasa dimuliakan oleh Allah, mulya dunyane ugi mulya akhirate. Amin. Salawat sinaringan salam mugi tansah kasinanding dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menuntun umat manusia dari zaman kegelapan menuju cahaya Islami yang kita harapkan syafaat yaumil kiamah. Beliau Habibina wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin, Bapak Wabu yang saya hormati, alhamdulillah syukur dalu niki kita saged hadir wonten majelis menika dalam rangka menika sholawat dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sholawat dalu sholawat kita dalu punika saestu pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan sedaya sing rawuh mangke kundur saking majelis punika senantiasa mendapatkan maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sedikit kaki memantapkan panjenengan sedaya, saya ingat di dalam kitab Kifayatul Adqiyah Ta'rifan As-Syekh Abi Bakar bin Muhammad Sabto. Niku ngindakaken ambakdi sufiyah. Jadi ada seorang kiai ahli tasawuf mengatakan kana li jarun masrifun ala nafsi. Saya itu punya tetangga. Tetangga saya itu sangat bermasalah, sangat tidak baik, sangat ruwetipun. Falama mata ra'aituhu fil manam. Tapi tatkala ketika orang ini meninggal dunia, saya mimpi bertemu dengannya. Fahuwa fi darissalam. Ternyata orang ini oleh Allah ditempatkan di tempat yang aman, di tempat yang nyaman. Apa sebabnya? Terus mriki ternyata sebab-sebabipun temriku nopo dipun tangkleti dalam mimpi itu. Tatkala saya itu lagi duduk-duduk di pinggir jalan, saya itu lihat kok banyak orang berduyun-duyun masuk di suatu majelis, masuk di suatu tempat. Lalu saya ikut-ikutan masuk. Ternyata di dalam itu ada majelis zikir sholawat, ada majelis pengajian. Lalu saya ngikut-ngikut. Fasami'tu muhaddisan yarwi ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di situ ada seorang kiai ulama ceramah nerangaken hadisipun Kanjeng Nabi. Napa hadis Kanjeng Nabi? Man sholla alayya summa rafa'a sautahu biha dakhala jannah. Kok ono wong semangat maca sholawat dan semangat saestu dia membawa membaca sholawat itu, pasti dia masuk surga. Allahumma. Kemudian si kiai itu dengan suara yang keras, dengan suara yang lantang membaca sholawat. Lalu saya ikut-ikutan berteriak baca sholawat. Nah, dengan sebab ini ghufira lana bidzalikal yaum. Gara-gara saya hanya ikut-ikutan baca sholawat, hari ini saya mendapatkan maghfirah, mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Itu semangat kita baca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang bagi hajat kita, ya Allah senantiasa memberi keberkahan. Jomblo muga-muga berkah sholat dan oleh bojo sing sholih lan sholihah. Pokoke nek sampai gak oleh wis sholawatan terus, wis bejone sampai yang ngoten mawon. Nggih, jadi niku mari kita terus perbanyak baca sholawat dan mudah-mudahan kita nanti di yaumil kiamah mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Liridhaillah wa liridha'i rasul wa lijabatin masul wa hadimi wa likulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Wa baqiyati sahabati wa tabi'in wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الذي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ruhi Gusto Bihi Wazir Ghafarallahu dzunubahum. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Aku timur Akalih Yasamina. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لقبول والإجابة كل مسؤول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأشدا. يا ربي صل على محمد، يا محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا اللهم صل وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزيد وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الزهور. نورا فوق كل نور وأوفد الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانخلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالدعاء. Ya Allah, Rabbi faghfir li dhunubi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu anhu ashabi rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan wa bima bibaraka kama yang beri sultanik. Allahumma sholli wa sallim Muhammadin fatihi lima utarhimi masabaqa nasiril haq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim ala alihi wa sahbihi. Allahumma bi barakati qiraati shalawat wa ittihadatina wa bi Allah wa ya al baraka wa taqa wa ridwan ya Allahumma barik lina wa ilmina wa barik fi dinina wa dunyana bi rahmatika ya rabbal alamin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika salam wa inna rabbana bi salam wa inna jannata daru tabaraka wa ta'ala ya jalali rabb. Rabbana dzalamna wa lam taghfir lana wa Rabbana ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa dzunuba man haqqun alaina innaka wakil. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya mujib ya mawid ya rahim ya wadud ahlina bi halaikan haromatik wa bi tu'atika wa tu'atika wa rabbana salimna wa la walad wa jamal ya Allah min abatika wa wajahu min ibadika musallin. Rabbana salimna wa lana wa latana wa jama'atana ya Allah min abatina bil akhirah wa janayahu min ibadika mutaqin solin solin. Rabbana atina min ladunka rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun iman. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fid jasad wa ziyadatan wa barakatan fil rizqi wa taubatan wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin lana syai'al maut wa najatan minan nari wa afwan min hisab. Rabbana taqabbal minna hajatan min ladunka rahmah innaka antal wahhab hamilna ma la taqatana bi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar wa qina adzaban mabrur ya aziz ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan pembacaan doa tadi sekaligus menutup acara pada malam hari ini. Saya sebagai pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila saya semata dan berlaku. Saya pribadi mohon maaf dan kepada Allah saya mohon maafnya. Saya akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.